Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Kang Gareng ana apa le? Dong dalem Mas. Wes mundi pangestu kersane Gusti Kang Nyipta Jagat. Dene aku karo kowe sak kanca tinimbalan Sroweng Jumujuk ana Dukuh Keraswetan 1. Nggih. Desa Keraswetan Kecamatan Geneng, Kabupaten Ngawi. Iki awit saka nuwuni dawuh panjenenganing Bapak Gung Ariyanto Esos MSI lan Ibu Tutut nggone mala keramakake ya kuwi para Mas Fahrul kang wis anjatu krama ya kuwi Mbak Feni. Oh iya Tru, heeh. Ya mung sekamak-kamak ya le batune kabeh muga tinemu mulya ampun wahyu jodoh saka ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat. Sing dianti-anti iki mung dongane para pamriksa sing parang lenggah Tru. Aku karo kowe iki mung dadi srana kanggo lek-lekan derek apa kuwi tirakatan. Sakwise mengkono dongane para tamu sing disuwun pamriye ya kuwi Mas Fahrul lan Mbak Feni entuk wahyu jodoh saka ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat nganti kakinini ora bisa ana kang misahake. Iya bener. Nggih, Gong. Kowe karo aku sane melu ndonga. Mung melu ndongake sing becik. Lah ewadene sing nglakoni ya murih kadewasane ya kuwi Mas Fahrul karo Mbak Feni. Ngono ya terus nggih. Awit ngerti ya Kang Gareng. Ana 10 pepacuh sing kudu disingkiri tumrap wong omah-omah karben ora kerep adu. 10 ki apa wae. 1 aja kulino nyepelekke siji lan sijine tumrap wong jejodohan. Kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakke dening pasangane. Nggih. Angka 2, aja ngedhekke sujana sing tanpa kanaliti. Aja gampang dakwa sing tanpa bukti, yen ana buktine ya kudu dirembuk sing kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jerone ngati sapa sing ngira. Terus sing nomor 3 apa Mas Pedro? Sing nomor 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana manungsa kok sampurna. Nggih. Sing kaping 4 aja sungkan lan aja kewuh. Wong jejodohan kuwi raga loro jiwa siji. Mula rasane aja kewuh. Leres. Sing nomor 5 apa Mas? Sing nomor 5 kudu sing apa anane. Lahir batin kudu padha. Yen iya ya ya yen ora ya ora. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Samubareng sareh aja gampang nesu. Dadi wong omah-omah ki ra kena nesen ya, Tru. Kekerepen ya ora apik. Ngono. Heeh. Opane nganti sing lanang lunga kuwi aja nganti. Oh iya. Lah nek kabetah ning omah turu.
ora betah krungu swara turu, mlebu kamar kunci turu. Wis ora usah ngrungokke apa-apa. Nek keprot Remos ditampa atine. Kuwi dienggo mawas diri. Ah, ya ora to. Heeh. Terus nomor 6 apa, Nduk? Kuwi mau aja gampang nguring. Nomor 7 ya kuwi aja lelangisan. Oh, heeh. Kabeh sing ngati kudu dilairani kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Sing nomor 8 kudu mudi kadewasaning jiwa. Wong omah-omah kudu mundak dina, kudu mundak dewasane aja bocahi. Sing nomor 9 aja nyepelekke perkara. Perkara gedhe apa cilik wajib entuk kawigaten. Sing nomor 10 ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Kuwi sing ngadani mbebayani. Ora saya rampung ning malah saya runyang kahanan rumah tangga yen dicampuri karo wong njaba. Mergo wong rumah tangga ibarate kaya duwe negara dhewe. Wong liya negara ora kena melu-melu. Oh, ngono. Heeh. Kejaba nek jaluki tulung wae mawa winates ora kena apa kuwi terus sak penake dhewe. Oh iya, matur nuwun terus dene wis ngelingi aku karo Bagong. Ing bab perkara kabeh ora kerep padudon wong omah-omah. Nggih, mula kokean gunung tanpa guna. Ayo, iki ngaturi bintang tamune Mas Yuda. Ah, diaturi pinarak kene. Petuk walang kekek. Walang kekek. Monggo yo, walang kekek. Niku saya kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir saka papan kene ayo Mandura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi bajah Waljinah. Nggih. Kita ratune walang kekek kira-kira aku kelas siji SD ya. Kula itu jatah ngendani Ibu Waljinah walang kekek nganti saya keten lho Cak Yuda. Saestu wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula ndereke bapak nganti saya ini pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani sing jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah tresnani wayang, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Menika saestu maindhit dumateng wayang kulit.
Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Nyai mriki niku gatekke marang lakon tenan. Ana banyolan diguyu, ana sanggih digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gendeng ya dimakke. Mula bombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Amin pun. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Apa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora, ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Lho dalange sapa bakune wayang niku ten Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon tari kena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, ada pesan moralnya. Nek tembung indahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, mbak araku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen. Mlaku Karo tuku duren. ana wong wedak. Kok lungguh ijen. Terus Bareng tak cedhaki sirahku dituthuk gandeng. Pengen mesti pengen. Pengen. Lah dijak apa ora? lah kono arep melu to. Melu apa ora? Nah aku no siap ae karek kono piye. Bang, bisa. Dijak ya film. Ya arek kono lah. Bisa tenang. Bisa tenang. Lanjut. Nggih. Selasa. Aku neng Solo. Ayo kae. Mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa. bareng tak cedhaki. Gombale mukiya. Alah lah dindong tak dong neto tak todi tak done to tak todi tak done to tak todi ndak gitu. Apa iso bedake wong wedok karo gombal? Ah peteng mati lampu. Panci bengi kok ya. Panci bengi. Ate diure ra tau keramas kaya gombal. Dina Rebu. Ayo Aku neng Solo. Mlaku-mlaku Karo tuku bakso. ana cah wedok ndol Klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Tak done to tak todi tak done to tak todi tak done to tak todi ndak gitu. Penak ndol. Oh enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol Karo tuku lapis. ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirek didik. Alah Cak Yuda. nggih pripun nggih masalah kirek didis kok ora iso mbedake antarane wong gadis karo kirek didis niku. Enggak ya kebangetan sing Nggih. makmur. Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina jemah ndol. Aku nang sawah Mlaku-mlaku karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Bubuk mlumah bareng tak cedhaki ndol. murep. Duwe iki kok ora pas to koe. Ngarepe mburine ya no. Wong enen kabeh, kabeh kudune ya kabeh. Lah ya sire arep kono mlumah to. Barang tak cedhaki to murep. Wedine tak kapak-kapakne. Dina Setu. Ya. Aku nang cepu. Bisa. Mlaku Mas Mondol. Karo tuku duku. Ana
Bocah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedak indel. Kleru mbok deku. Kok dene sik enom, Mbak. Denom jeneng ditotak den. Tong Ditotak. Kaset. Nesu nesu. Bareng tenanan ora gelem joget. Iki kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ora metu. Mlaku-mlaku. Aku ora metu iki. Metu ta ora ketang wong saiki metu ta. Ora ketang sithik metu. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan ya kena. Semua aku wadah. Dina Minggu. Aku ora metu. Mlaku-mlaku Nang jero omah rupane ayu. bareng wadah. Aku kok wedi dhewe. Ababe. Ya coba ngono. Padahal bar sekatan lho ababe. Wah ning tenan aku iki Mas Mondol cerdas tenan biyen. Cerdas. Wah. Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujube tirakatan. Saestu. Kali tasakuran jare Kyai Jawa niku laku sing ngampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, artine sabar, ana sing olo-olo ya ora digawe lara, ana sing alembono ya terus ora dadi hubungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ah, ya malah marahi lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lha yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh kuwi. Marahi lara mah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara mah kok. Kepengin ora lara omah. Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula nomah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok wong senengane nesu lho. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. Iki wis gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyai akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyai niki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya. Ya Allah Gusti paringi sabar, paringi Ganteng ping rada ketok. Nggih. Ora patek tanggap sing. Ya Allah. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carek ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke, diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal nggo jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk ora? tak jupuk nek wong aku titip. Padha karo kuwi. Bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diparehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padane karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim Gusti Allah mono ora sare ngono lho. Nah, iki lho.
nek Gusti Allah sari sing wani gugah sapa? Ya ta. Wis bleset wis ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi bisa dakohke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, wis sedekah apa ora? Ora. Lah sing Sedekah sapa? Bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso ki lho? Lah arep kok ana rahmat? Aduh. Ya Allah. Anu pentil rek. Aku tak omong. Ora perkara. Oh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok romak-romak wong wis entuk wahyu. Lah. Entuk wahyu. Lah, malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugraha. Ya malah telu. Widodo. Ya malah papat. Slamet. Limo geleput bojoku Mas. Bojo dikeroyok 5. Bacokan bojomu ngono lho iki kok iso. Tegese rahmat iki paham rahmat ora? Lho paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asih pangeran sing diturunke ning gone para umat para titah kuwi jenenge rahmat dul. Panggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Ora contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto iki. nggih Pak Cari. Pak Cari. Wong iki nek kulino sedekah uripe saya bakal. Ya udah. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya bakal. Nek wis wong gelem sedekah uripe sansaya bakal. Amin. Kuwi sing kate digoleki. Nggih. Dang Golek apa to? Nggih, golek apa? dang Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Cari karo Bu Cari niku. nggih. dang Nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? dange urung. Lho karepmu piye to? Ya ban wis bakoh ngono terus dang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Wong jenenge wong iki yo kanggo irama to. Nggih. Cari Alah. niku rak yo wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso yo bakal. Cang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Cang. Betul. Coba kele. Betul. Wong urip ning alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku gawe para kiai. Betul, nggih. Sepira to suwe ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ngibadah sing sakakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Ya Kok bakale mati. jeng. Dadi ngaten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, bakal disiksa. Ngono lho. Dang. Wong senengane kok mesti ngono. Dang kok yo gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Wis kok karo krawitan apa iso nabuh? Apa iso nabuh? Kok Nek nganti kanca-kanca mah nabuhi karo kowe, ayo isamu apa? isamu apa coba? Nyepelekke. Modele iki yo aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning yo aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ning yo aja diremet-remet. Aja banget. Aja ora trimo ki ngopo ta? Lho. Tok ora trimo ki ngopo? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik.
Kok sampe tak lokke apa iso nabuk sakjane kok kaya wong ora trima. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarta adol pangkrungu ujare Mbok Bakul Sinambiwara kondange Mas Mondol. Nggih, napa tak kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Bathara Mondol. Wah, napa ngatasi to Mas? Napa ngatasi? Ora ngatasi, Ustaz. oh dadi sakniki derajate wis dewa. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara Brengeng. Ada. Iya. Lah nek primet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa? Niru tok isone. ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan Kreativitas, cipta rasa karsa ya to Mas Mondol. Iya ya. Iya. Iya, aja goyake, ku ndak nyoba meneh. Iya. Ku ndak bisa pelekke. Oh, tadi iki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Jenenge sapa? Isa. Nek sing biasane nek arep monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana Palenggan terus tuduk kendange piye tuduk Gendek. kuwi apa Mas kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Oh, wis diganti wong krungu pian Matraman. Sing biasane monggo katuran tuduk gendek. Isa. Lho. Mungkin dari kira. Wah, wina ra Pak Cip ra iso. Nggih. Hebat. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takono sing angel sisan Iki jenenge apa, Mas? Iki ngono jenenge kenong. Oh, jenenge kenang. Ya isa muni. Iso muni. Ampre muni Dituthuk. Paham Mas, paham. Sing gandul-gandul kaya apa? Kae sing gandul-gandul Kayak kempal. Kempul. kempul ya isa muni. Bisa. Isane muni Dituthuk. suarane. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya isa muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Dung tak deng. Enggak. Bisa. Kendang maneng kaya. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kedemang. Tembung ya isa muni. Iso muni. Ampre muni. Ya dituthuk. Suarane Mas. Ning nong. Tiang lho wis. Lah sing jejer-jejer songo ki apa Mas? Kae ngono kae onde. Sinden. Rono sinden apa takono? Ya isa muni. Iso muni. Ampre muni. Ya dituthuk. Suarane. Aduh. Malah gila. Yo saiki warang gonone dionekke. Yo nekke. Tutuken. Warang genene tutuken. Disepati aku sing duduk kowe sing ngendang ya. Dadi kanane kanca-kanca Ayo gendang. coba kendhange saiki nganggo tutuke Mas Mondol. Alah kok tutuk to Mas Dang congor napa. Kok halus Kaya api cocot to. Ya ora. Sing ngentong Mas Dudok, sing ngendang Mas Mondol. Nyuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung penyaron dibantu nggih, tolong dibantu ya. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Kayak kaya Pak Tarman. Tarno. Tarpan. Ayo, Wis siap ya Mas Mondol, wis siap. Ayo. Tuduk. Gendek. Gong. Piye to? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Wis tulis gendak, piye? Gong. Oh ya. Abanono. Nggih, tuling ngendak. Gong. Ya, Iki wis ari cari okan. siap ya Mas Mondol. Ayo. Tuduk. Tuling gendak. Gong. Lu tak matem. Ngopo dibalang telek iki? Oh Sinta. Patah. Wong ngerti nek mustaqim kok ya.
kampus kuliah. Ya. Todok, ketodok. Balikan.